Gusti Allah wa malaikatahu lan malaikate Allah wa ahlas samawati lan langit penduduk langit wal ardi lan bumi hatta namlati go semut fi juhriha ing dalem lain semut iku layu salluna ala muallimin nas padha ndongaake wong sing mulang masyarakat ngulang al khaira ing kebagusan. Jadi dawuh Kanjeng Nabi bahwa sesungguhnya Gusti Allah beserta malaikat-malaikatnya Allah beserta penduduk langit dan penduduk bumi sampai semut-semut sing ana ning sak jerone leng-leng iku padha ndongakno maring menungso sing gelem ngulang kebaikan, gelem ngulang keapian maring masyarakat. Jadi sing ndongakno kiai itu ternyata tidak hanya murid-muridnya saja, Bang. Tidak hanya apa iku jenenge ya wong-wong ning gone sekitare tok, tapi kabeh makhluke Gusti Allah iku ndongakno. Kabeh makhluke Gusti Allah iku ndongakno. Makhluk sing ana ning langit, makhluk ning bumi sampai semut kabeh ndongakno.